wis lunas ya genti potong gulune, kan ya ora masalah. Ora apa-apa ge malah kowe gak sah raup nek esuk nek kowe gak ndendas. Seneng nek aku gantungan kunci klotak-klotak-klotak. Ora apa-apa. Iki ana Niken Salindri. Leres. Sinten? Niken Salindri ya dirawuhne rene dening Pak Sumardi. Dek Niken Kenal saking Niken Kediri. ta kowe? Saking Kediri, Ah, kemeruh. Kowe model ingkang pasuryanipun ayu kaya kados tokoh Ratu Kediri Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Kowe ya mbanyol ya mbanyol. Eh. Gojek ya gojek. Eh. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak gorene tak nggih gojek. Niku lho Kediri lho. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho. Mau Kediri keneke Sekartaji. Lah niku lho Sekar Taji. Lah iya kaya rumah saku. Mbak Cobi dipun tindali Mas. Lah kowe kan ya duwe lambe kowe iso omong ya celuken to njajal. Gelem Ayo. ora nek sineluk lawak gelem ora. Ayo mesti gelem lho. Ora mungkin. Jajal. Jajal Anu. gelem ora diceluk. Dek Niken cantik, coba dong berdiri. Ora mungkin gelem. Gelem apa do? Lho dheke manut penanggung jawab ngono lho. Sinten? Tukang solar. Dene arep ngomong aku wedi. Lho, Mas aku. jajal celuken be, Jajal celuken gelem ra. celuken. Yuk bersama dengan cantiknya Kota Kediri, Niken Salindri. Ora nek respon blas. Ora nek respon Tepuk blas. tangan Rian Pak, tepuk tangan kita sambut Niken Salindri. Oi, Ora gelem ya Mak ya. hei, kan goleki kancamu lho. Kowe arep mentang-mentang kok kaya gendewa malang-malang kok kaya batang. Nganggo MC to Mas. Ya Mangga ora manut. Nek jenengan sing ngaturi mesti manut ya Mas ya. Lho ya engko bukti nyatane Nah. Kediri kotane lho. Lah lara ngerti tukang solar mosok manut. Kowe tukang solar. Yuk yang kita nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salindri. Ora mampu. Ale mekur lawake ora mampu ngunggah. Be gol aku be jajal be gol aku be. Jane kupinge yo ora genep lho. kenek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngaturi jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngateko Nduk. Kaya Ah, Niken bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk. Jelas dimakelari bengi iki manut tok. makelan piye? beas Mas aku. Pancen grupe kono be. Nyeluk kene sing bengok-bengoke kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Ayo. Dua. Penake. Timun sigarane. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng dalu, Papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Cak omong. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat, Papa. Tindak Bagaimana, rene jam Papa? piro? Papa bagaimana Oh, kabarnya? aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras. Alhamdulillah. bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oh, ini Jombang Bareng, Papa. Bareng. Oh iya, Bareng dari ini- rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Iya. Nyopir sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayang Koro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri sampai Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh, mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi Dewan SH Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Iya. Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten menika kalian jajaran Oh, para tamu aku. nggih, sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun
memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih Papa nggih. iya. Cakra budaya niku memang Pasan sangat ngomongnya, luar Be. biasa Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan Pak. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Bestseller Budaya dan Pariwisata. ya. Kayak toko baju ya. Nah, selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah, Cakra budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Be. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Bisa Bisa bayar dicicil 3 kali ya, Pak lewat ya. pay letter, Bil, lewat pay lah letter. kok malah nemen kaya rumah aku dicicil aku ya mecicil no kok ya. Bisa lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, nek ngono Lewat Mekar iso gak, Be? Bisa. Lewat Mekar gak iso Jadi bayar iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Bapak. Wes sing nelpon Aku sapa, sing Be? telepon ya Pak Nuli. Oh. Heeh. Awet dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko, terus metukul munggah. Nah itu yang PR itu. Aku sing nelpon iki kayangan Jonggring Salopo. Loh. Eneke oi kayangan api Kayangan teko Api Surabaya. kabeh ya, niku. Lah, wis nelpon sapa? Pak Kayangan Api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel, wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti, sementing kok Kayangan Api ngoten, Pak. Lho kowe dikon piye rene kuwi? Kon teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Gigareng bintang tamune kali Mbak Niken. IO-ne Kayangan Api. Nggih. Lah, Utara kowe- Brom. Kowe teko iki kon dagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon dagel? Kowe diteleponi kon ndelok, ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Heeh. apa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, kok kakean omong. Nih kene kamu kan aku Sopor. kece omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Loh. Lah Peluang kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. Syukur we, Beng. Aku Nah, ngono kayak wong ngene iki kan ya sik pantes-pantes pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang, blangkon. Lah kowe dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandang kamu blangkone mok guak to. Heeh. Nah, kowe kan padha ora ngajeni. kuwi busana Jawa, Be. Usah guak Iya. blangkon iki lho. Mbah Baleng gawe piye carane Gawene blangkon? angel lho Besus blangkon piye? iki mok guak. Blangkon. Dige apa? Iki diblangbleng dikon nggo takon Be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap. Beskap apa, Be? artinya apa, Be? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di blangkonmu. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Gimana, Mas? Wah, lek ndase apik ngono ora apa-apa. Ndase Biasa kaya pentol korek. Iya, jijiki. sirah kaya bokong kethek ngono kaya ora ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Nyang apa? Blangkon dikekne gayor Mas aku raiku koyo naga lho. Ayo nggih blangkoni Ya, naga wong Ya diguwak. dijupukno. Ayo dicipok ngono kuwi. Mas, amit Mas, Mas amit Mas. Apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipok dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Dalem. Selendro. Heeh. Iki nih. Kowe kaya mondol iki kok mbok gandeng ngarepe ngono. Wes kowe celok mondol. Celok kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas dhewe. Nek kuwi mondol. Ayo. Mondol, Kowe gawe nek mondol. Ayo. Cawake. Ayo Anggur blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, Kowe engko terus arep muni Punta Dewa, arep ngono ta kowe? Aku muni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan tolong, Pak. Lah nyang apa kok njaluk tulung Pak Lurah iku ya. Wis Pak rasa Lurah ben digagas. lega. Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa Iya. kepada Untuk warga Grebek Suro Banjaragung. Cahayu pelestarian budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Nggih. Pak sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Pak Sahari. Wonten Pak Sadari. Pak Oh, Sadari. dari Porbutpar Jatim. Mas Antono, Mas Anom Antono iki ya dalang. Oke, Mas Nggih, Antono. Beliau dari mugi-mugi Porbutpar. Ini ngendi iki?
Banjaragung Bareng Kene iki. Jombang. bareng. Genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya Jombang. toh. Absurd toh. Jombang ka entuk ya. Bu. Aku ngenteni niken lha kok cah loro ki Jombang ya ben ora ben tak gugu kan niken iki. Oh ya, wis ra Iya. digugu be. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Nggih. Kuwi Apa, ndonga Bi? apa ora? Kemelak aku wis bar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora. Lah Kayaknya ngopo? ngomong nesu. Blangkon nek kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Lha Ngerti kudu ngono tak tak tanggap ing pasemun lho kok ya. ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Ana niken calindri. Nggih, Mbak Nggih, Niken. siap. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Wah, Mm-mm. bengi iki penontonnya blek sembodo mainin Banjaragong Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus Apa Apa Mas? wi? es tebu. Loh, Mana? Ndi? es tebu mbahmu iki. Lah kuwi wis tebu kok ya. Arep Karek ditebang. golek ese. Mas aku. Ya ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi Andi TB. TB, TB iki apa to Ken? telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. wis lho. Wis to manut to kowe iki, Bi? Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Ya. Apa jenenge tebu? Heeh. Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel gede tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku gatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik. Terus enek apa? Akeh. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. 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 Tak kira to Mimi. Lah iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya Mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Otak Ora masa kok kurang ajar bener lho kok. Ora cetha cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane cilik-cilik mimik. Nek kene contone akeh lho ning kene. Ah akeh. nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Iya. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toilet duduk, Pak. Endi? Tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbeamu kok ya. Tak kira Golek toilet gosmu. duduk. Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturin apa? Cahyu. Bawang ya, Pak? Bawa no. Oke. Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis ndase dicepok. Kowe karo blangkon koyo gila ngono model iki. Sumu. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main no blangkone dipepe enek sesasi kunjul. Rumah aku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa slendro? pelok mawon. Ini pelok slendro. Lho, pelok sendro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sendro? Pelok iki piye? Pelok Nggih. pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slendem iki, Be. Kene nek kowe. Nah, kene ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, menurut aku yo nggih blangkon iki. Nah, ngono wis malah. Aku koyo bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan batuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut kaya. Iku kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku batuk, perawatan batuk. Enggak mbat. Lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Ah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kuwi. Duwe sih. Kuwi ora lek TB ora krimbat kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Ya, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas nopi. Nandang riwung tan bisa nyilaki bahasa Indonesiane. Napa wau? Mandeng lewang tan bisa nyelaki. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh ya.
Bener Mbak Niken. Mbuh. Mas Rudi, Mbak Niken pada Ya. malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. Pak Arif Sutekno. Oh ini dari Ya. Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, Pak Samirawon. Camat, Nggih, nggih. Pak Camat, Pak Sugandun. Kapolsek, Pak Dan Ramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tuwa dhewe. Kok iso tua, Be? Heeh. Maksudnya tua Eh. iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih yang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Mas? Lha mergo seke wis pol, wis ra munggane. Wis ngomong Ojo kuwi diwale. Kowe Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getah-geti, Pak. Gacok mawon, Pak. Eh, Pria bagus. Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani pria bagus, pancen bagus tur gede dhuwur ya, Be ya. Potonganmu sak botol Yakult le. Bayar. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono niken ya, Dik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku. Lah ya bro. tilang-tilung ngono. Tapi slendro iki pomo dilebokne toples ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples ku ketok gedhi. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga, pawon kok meno bangga kuwi lho. Kaya iwak kok. Ini, Nduk. Ayo. Mangetening netra. Halus, Be. Diajeng niken salin. Dalam Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara larane. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin, Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce Sanggup 10. mung kuwi jalokanmu. Kula mboten napa-napa, Kang Mas. Tenang tresno karo aku ke wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa, Kang Mas. Gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk Ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki nyapa? Apa ning ibu para tuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Oh, ibuke melu ta ki mau. Derek. Derek. Oh, dari anak Kak Win. Oke. Piye Alphate sanggup? Omah Alpat omah Omah sewu. helikopter. Apa yo kelakon? Loh, Wong aku rene ngegrab kowe sik to. kok tuku Alpat. Kowe saiki kok ngisini-ngisini kancamu to. Mas yo kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara iki mboten Mbak Cangi. piye Dajal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alpat. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Eh. Mung tak tunggu wangsu lene. Alphate piye? Helikoptere piye? Ora sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora apik-apik. Mobil pick up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep, tak setire kowe ning mburi karo Kenapa? goreng tahu bulat ngono lho, Pe. Usaha. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? Salom. Salmon. Ikan salmon. Niken yo salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon pancen. Kowe mung nyuwun salmon. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon spaghetti kowe nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar betina aku mangan kowe Tak kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kuwi golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng keren.
Oh iya. Ora MBG ki Apa? Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Mas Balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya iya. Iki gak kok. Lah ning kene kuwi dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Ya. Sik, Pak. Catatan Lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, wong iso maca kok. Enek kaya TB ki nggo catetan bae macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca be. Wong kuwi ra roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwak ingsun among sira dadi jampi. Ki bawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula. Oh bener. Pelok Mas Lindro. Pelok. Iki dua anak ya bangga ngene iki be iso pinter nembang, sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA nih remaja. nyatane karirnya wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? Fitnah kowe iku. Kok bisa meteng? Lho, lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis nglairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Ya, ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Be. Angel nggih. Dhuwur. Kalamun kasunyatan katya panyuwunku Bagus, suaramu pancen apik tenan. Bajiret iki kaget Apik aku. tenan. Suarane Niken ki apik tenan. Aku demen aku. Suarane Niken ki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih. Sapa sing ngrungokne meni terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. soalnya nek dicalangi dalan iki aja nyang ya Be ya. Nah, sampeyan awake dhewe headset wae. Lah ya. Lah aku ki bayangne kowe kober to be dalang kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Nah, ning kotakan iki enek rokok, roti. Lho aku wong gampang bontrot kok. Terus ki nduk. nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh patilan pesti Merga rezeki jodoh pati lan pesti cinipta Cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Bocah ayu suarane apik. Apik, tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki? Napa Pak? Monggo. Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge? Saben dina mung Imbangono kados Jangan ana katesnanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih saged. Angenteni riyen ya, Pak. Oke, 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 siap. oke. Monggo. Buka celuk angenteni. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene waya janji matan sasumimpan jroning kalbu dakas soma papujanku Kangge Pak Sumardi.
Rene Ken. Ya. Tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumardi matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Mbak diparingi Sumardi. sehat, Amin. Hasan, Pak Sadari, sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angen teni iki cocok. Nggih, Angen teni panggilane Pak Sumardi maneh. yang akan datang. Iya no, ada nduk jadwale awake dhewe ning TB Mbok. Aku melu bahasane ra. Oh ya. Nino. Keledang, keledang, kae taka ternyata janjin. BH. Tekan citra gelangan Mulut bisa. Miring-miring kejangkung mider-mider ya apane nganggur. Kembang ngenteni. Mriki karya saking Suwargi Bapak Guru ki mantep Sudarsono, Nduk. Kunjuk warga masyarakat Jombang semuanya. Melayu ning Sunda. Mlaku cah bagus. Yo! Nggih, Pak. Iki mau lah piye. Niki kan nyuwun sewu Mbok Iya, Mas. menawa. ingkang Pak Sumardi Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang Pak Heeh. Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok menawa kagungan pundutan Lah, utawa menawi kersa wonten minggah sukul kering penggalih, monggo Pak katuran minggah Pak sareng Sumardi. anu tetembangan kalih Dek Niken Salindri. mbok menawa lodange penggalih. Ya, Nggih. nggih, monggo. Boten ngira-ngira hormat kula Nggih, nggih Mas saged. Abi. Pak Sumardi kersa. Kersa. Nah, Oh, iya Pak. oke nderek Oke, nggih. nderek, Siap. nderek. Wah, monggo Pak Sumardi, monggo. Diderekke Pak Camat. Deraken Pak Camat Kalian kalian Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Sadari. Heeh, Pak Sadari. Mohon izin ugi Mau tengah. anggota DPR Jombang, Leres Mas Arif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, Monggo, Nggih. monggo.
Monggo Bapak Sumardi. Monggo SH Bapak. MH. Oh oh. Iku monggo Pak Sumardi. Monggo Iya, Bapak Sumardi. Pangapunten nggih Pak. Pangapunten Agung. Pangapunten. Nah, diaturi mik, Oke. mik. Amit Bapak. Wah, iki suatu penghormatan yang luar Kehormatan, biasa Nduk nggih. Niken. Inggih. Dalem Pak. menika Pak Sumardi kersa minggah ning sasana pagelaran Nggih. bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Banjaragung. Kene ngendi? Bareng, Jombang. Kula sing dalu Bapak Jik. Sumardi. Nek main iki Bapak sinten? Pak Camat. Parengan. Pak Camat. Pak Pak Usman. Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. kula sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa Pak, Pun mboten kersane, napa-napa Pak. Boten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Monggo, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Nggih, Provinsi, Bapak Haji Sumarti, Bapak Arif, DPRD Kabupaten Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, Provinsi. terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih, Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi Nggih. terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk Sumambra datang panjenengan kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Nggih, Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, Siap. dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya. Terima kasih, Tepuk Pak tangan Camat. semuanya, Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran. Oke. Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng Luar dengan Luar kegiatan biasa, 3 hari. luar Terakhir puncaknya di malam hari ini. Iki. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya wabarakatuh. tembaknya manut saja. Oh. Requestnya Monggo. apa Bapak Apa? Sumardi? Sing enak yang terbaru atau Ya sing balikin terbaru banyak no. terbaru? Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu Bro rumah sakit. Angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumarti ya yang mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara ya. angin. Oke. Luar biasa. Monggo, Bu. Monggo Bu. Sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Ah, juga Ibu, juga Nggih, Pak Pak Camat, Sumardi. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke yuk Nduk, diaturke Negara Angin. Nggih. Buat Matur sembah semuanya. nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih, Camat. Matur sembah Sembah nuwun Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah Ibu. nuwun. Di derek kene Mataram sik, derek kene Mataraman. Monggo, monggo, monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, soho Ibu. Bu Care, matur sembah nuwun, Bu Care. Sukses Bu selalu. Care. Bu TB, Ya juga. TB, gawe lagu apa B? Apa kebe lagumu be? Lagumu apa kayak jenenge? Kalau sing dikejar BRI niku. Oh, kejar BRI.
Iki ngene ya Cah Bagus. Pripun, Sing pripun? baku pemekaran budaya padha karo pelestarian budaya iki. Betul. Awake wajib terima kasih buat Pak Dewan, Pak Nggih. Sumardi, juga Pak Camat, juga pemerintah desa. Betul. Tidak lupa Yogi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur dan Nggih. Jombang terutama. Nggih. Pokok terima kasih, muga-muga budaya kita tetap lestari Betul. di bumi kita tercinta Yogi Indonesia. Indonesia. Terutama di bumi Jawa Timur, Mas. Oh iya, Ini luar membuktikan bahwa Jawa Timur merupakan pintu gerbang budaya Nusantara. Nah, iki coba njajal tak tutup karo bocah telu ya. Monggo, monggo. Tembange mboten angel Cah Bagus. Napa, Mas? Ana Mbak Caca Putri Sartono, ana meneh ya kuwi Meme. Intan Budi Legowo. Intan. Tidak lupa ning tengah engko ya Meme, Meme. iki sinden saka Malang. Oh, iya. Tembange mboten angel. Napa, Bos? Apa judule Sumanding. Weh. Langsung tembange Mas, Sumanding Mas. Kene jumeneng Mas. Nduk, Yoyo. kene dientengke titik ya. Yoyo. Yo. Yo, Toyo. Jebol kae
Rene Rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake ora lalen mung tansah ati ben tuju lagi suwe mari kangen muga-muga tansah kangen atiku dadi tentrem aku lagi tekan tajem mari kangen ulat siro netro tajem jajan yo oh yo Dino sawetara wong ayu ya yo yo toyo jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi ben yen dituju lagi suwe esme mari kangen muga-muga tansah kangen atiku dadi tentrem aku lagi tekan tajem mari kangen ulas siro netro tajem jajan oh Alhamdulillah pinarak rumiyin. Ya, sapa? Ana para kanca-kanca pesinden saka Cakra Budaya nduk ngatur kita tembangan sing ora asing tumraping awake dhewe. Ya kuwi mari ka. Mari ka. Mari ka. Mari kangen. Oh ngono. Kunjuk marang para sutresna budaya ingkang padha kepareng rawuh mapan wonten ing desa Banjaragung. Kecamatan ngendi kene iki Bareng Jombang nduk. Ya. Ingkang padha kepareng estreni niat kang sarta kajat sesarengan ya kuwi antarane warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung ingkang kebetulan dina iki nampa berkah ya kuwi bekerja sama kalian Disputpar Jatim. Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur. Uga diprakarsai dening panjenenganipun ingkang minulya inggih menika Bapak DPRD Jatim, inggih menika Bapak Sumardi SHMH nduk. Oh ngono. Mula tepuk tangan buat Disputpar Jatim dan Bapak Sumardi SHMM. Oh, SHMH. Ya. Sing baku sak mboten-mbotenipun ngene iki ora ana liya ya kuwi demi lestarinya budaya. Oh ngono. Mula bebarengan kalian warga masyarakat sinergitas sing apik, bekerja sama bau membau dengan warga Banjaragung, dengan warga Kecamatan Bareng, uga dengan pemerintah Provinsi Jawa Timur nduk lugunipun Dinas Budaya dan Pariwisata. Oh ngono. Mula bengi iki ya rawuh ingkang minulya Bapak Dewan kita matur sembah nuwun Pak saged pinanggih malih Pak Sumardi SHMH sukses selalu berkah selalu juga semoga selalu mengemban amanah dengan penuh keikhlasan demi ketentraman sedaya warga masyarakat mapan wonten Indonesia menika khususipun wonten Jawa Timur lho. Oh ngono. Juga terima kasih Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur yang malam hari ini disesuli dening panjenenganipun Bapak Kepala Bidang Kebudayaan Pak Sadari SSN. Oh ngono.
Tidak lupa juga dari Disbudpar Jombang, Nduk, sedulurku tuwa ingkang kinarya sesulih nika uga kepala bidang kebudayaan Mas Ano Mantono SSN. Oh, kuwi ya dalang. Lho, piye to kaya penjane iki ya seniman kok. Mula terima kasih juga bapak-bapak saking Purwo Kincam, Pak Camat, Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek, terima kasih juga warga masyarakat Banjaragung. Tidak lupa Bapak Lurah, Pak Hasan Sulaiman Esos. Oh ngono. Yo kanca ning gisik gembira. Alirap-lirap banyune segara. Warna-warna rangkaian adicara ya kuwi mertandani kalamunta warga masyarakat Banjar Agung iki kena dirani guyub rukun nduk. Sayuk saeka praya utawa sayuk saeka kapti nyatane berbagai macam kegiatan rangkaian acara kaya grebeg sura, sedekah bumi, juga pelestarian budaya ingkang saka Jawa Timur ditempatkan di Jombang menika alhamdulillah warga masyarakat ya wis ringenane ya ana kegiatan maneka warna nganti tekani dina iki titi wanci pagelaran wayang kulit nyatane bisa lumaku kanthi lancar. Muga-muga wiwit dina iki warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung munggahe mapan kecamatan Bareng, munggahe mapan wonten ing Jombang tekani Jawa Timur, muga tansah dadi wujuding swasana ingkang subur makmur gemah ripah loh jinawi karta turta raharja utawa baldatun thayyibatun barapun gopur. Juga wanti-wanti terima kasih Pak Sumardi, berkah selalu, sehat selalu, uga semangat selalu. Sadurunge ngatur panglipur nduk wong bengi iki awake dhewe iki diwenehi makarya rada kepenak. Oh dasare. Rada kepenak iki bintang tamune ki anakku wadon sing saka Kediri, ya ki genduk ning Ken Salindri wis lenggah ana kono. Oh ngono. Engko ya manut info sing tak rungu bener ya Dik, ana pelawake wae. Bener, lawa apa? Ku anu Andi TB. Oh ngono. Terima kasih semuanya juga kita aturke buat IO saka Kayangan Api, sukses selalu, berkah selalu sing wis nggarap situasi pagelaran malam hari ini nampa dawuh saka Pak Sumardi SHMH kalian Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur. Oh ngono. Coba nduk njajal aku sak urung ngatur panglipur gawekno ndonga bareng-bareng diaturke para bapak ibu warga masyarakat. Ya. Apa? Solawat burdah nduk. Oh burdah. Sing jeleng-jelenge wis ditata. Oh. Sing nata sapa? Ya sapa neh kok ya. Mosok sing nata Pak Prih kok ya. Oh Pak Prih nata liyane. Coba gawekno solawat burdah tak aturke buat tamu agung sing padha pareng rawuh saking Purwo Pincam, saking Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur juga Jombang. Mun supen seluruh warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung Bareng. Solawat burdah dados.
ya ndonga ya nembang ya atur panglipur ya nguri-uri marang donya ing kabudayan nduk. Ya. Nek wis sing bagus, sing ayu, sing sugih, sing mlarat kabeh wis padha sembahyang ning ngene parane yen to manggih wujuding katentreman utawa nek ora manggih katentreman ya karaharjan. Terima kasih ya, Nduk. Ya. Coba nganggo sawetara kira nggawa presiden. Wah, pirang-pirang. Menika Bapak DPRD kita menika saking Jawa Timur menika Pak Sumardi menika luar biasa. Ya. Kanggo warga masyarakat Banjaragung bengi iki ya dieneke bintang tamu ya ki Niken Salindri karo Andi TB. Oh ngono. Mas Andi TB. Ning sadurunge coba aku tak kepengin gebyarke kanca-kanca presiden liyane. Ya. Mbak Sendur. Sing pinggir dhewe kae. Woting niku mawon nggih Cahayu. Nggih. Kula aturaken dhateng warga masyarakat Jombang sedayanipun. Ade suwi lho ora sowan Jombang. Nggih. Kula luar biasa lho Banjarangin menika penontone wes jan ampuh. Ya. Ngene iki pomo sinden kon lungguh kono nek ya ora gelem. Njalukmu kan ning panggung ta. Dadi luar biasa. Kula muga awake dhewe kabeh sing sowan dalu menika sing nonton, sing bakul. Ning iki ya nek situasi sing luar biasa, bakul-bakul ya muga diparingi laris. UMKM wonten ing Banjaragung ya paring ana lancar. Woting. Ya, iki mau. Jineman anu Nduk, kandhek Nduk, kaya ngapa? Iki sendur bengi iki masuk YouTube. Nggih to. Tenan. Wah, kowe didelok tangga-tanggamu, mlakno awan wara-wara to. Nggih. Engko ndelok aku ning YouTube ya, Aja lali subscribe. Subscribe kok subscribe kok ya. Mung sira wong merati. juga tak aturke Pak DPRD Jombang Mas Arif Sugeng Laras juga Mbah Lurah Hasan Sulaiman Esos Melati gambar-gambar ambrek wangi ngagem Remong ngeplangi wimbo anggrek resep ati pacake tindak iki mau pengrawit sak sinumping rada kedandapan. Ora mau pengrawit aku ya kedandapan. Bareng tak rungokne sinopsise sing diwaca Medang Kamulan. Wah, lakone kudu diowahi. Ngowahi lakon dadak. Lah piye to awake dhewe kudu siap kok ya. Kudu ngono. Anakku piye Pak nglakon wis tak pikir lho. Bapak cerita Aji Saka kuwi paham. Ana caraka. Oh ngono. Paham. Nek diwalik wong munduh tawon ki ra dintuk. Ora percaya takon tukul. Lah. Terus ke kaya ampun. Iya, terima kasih Mbak Sendul. Tembang manfaatan Nduk. Wong jenenge mekaring budaya Jawa. Mula ora mukal kalamun to tembang bangsa Jineman iki ya diuri-uri. Tak aturke kanca-kanca seni dimanapun Anda berada, lungguhe sing rawuh wonten Banjaragung dalu menika. Juga terima kasih program-program dari Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur yang turun ke Jombang malam hari ini bersama Pak Sumardi SHMH. Muga-muga Grebeg Suro, Sedekah Bumi dan pelestarian budaya Jawa Timur iki tansah ngrembaka lestari widodo selawase. Allahumma upama jadi